Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Arep nggo ngapa? Hah? Aku kebutuh aku akeh kok. Senengane. Ayo, kowe iki tak takoni arep ngopo ya ora wangsulan ora. Ayo kene Bang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Aku lho ya ora njaluk lho. Ayo wis ben. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Sebut tak kirimane dhuwit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra momong. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora aku igut babar blas. Ora tak anggap tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunakake aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dana sosial kuwi wis akeh. Dadi wis ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek mengko sing muni peliti ning Gusti paring dawuh, Sena iki ora pelit. Wah.